nabi-nabi, rasul-rasul yang datang itu memperbarui syariat-syariat sebelumnya. Nek agamane padha, mulai Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa kabeh padha. Agamane Islam kabeh, yaiku agama tauhid, la ilaha illallah kabeh. Syariate beda-beda. Selalu diperbarui sesuai konteks zamannya. Tapi karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pungkasane nabi-nabi, pungkasane utusan, dadi syariate ya nganti ila yaumil kiamah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faqad jaa fi hadisi Jabirin, monggo teman-teman wis teka fi hadisi Jabirin ing dalam hadise sahabat Jabir wa ghairihi lan liyane Jabir anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana nabiyyu yub'atsu ila qaumihi khassatan wa bu'istu ila kulli ahmara wa aswada. Kana ana sapa nabiyyu nabi biyen nabi itu yub'atsu diutus ya nabi ila qaumihi marang kaume nabi khassatan secara khusus, tidak kemana-mana. Sementara wa bu'istu lan diutus sapa ingsun ila kulli ahmara wa aswada marang saben-saben sing abang lan sing ireng. Ya. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Jadi nabi-nabi mbiyen kuwi diutus ning gone kaum tok. Nanti ning kaum Madian, kaum Samud, ya. Itu tidak kemana-mana. Tapi Kanjeng Nabi ila kulli ahmar wa aswad. Ini kinayah kepada seluruhnya. Jadi nusa iku wirang-wirang ora mok satu jenis, nek mok ning gone Asia ngono ae bentuke kulite kuning, nek bangsane Cina, Korea, Jepang itu pate sipit. Kok nek ning gone Afrika wong ireng-ireng. Nek wong India abang-abang, malah wong Senegal iku biru campur biru setengah. Wong Indonesia sawo bosok. Pokoke kabeh iku Kanjeng Nabi diutus untuk ini istilah lain dari alamin ya semuanya. Wa fi riwayatin ilan nasi kafatan. Dengan kata lain ilan nasi kafatan marang manusia seluruhnya. Tidak khusus kepada kaum Arab tok. Wa nasarahulan bilani dukung sapa Allah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi masirata syahrin kelawan kengerian, ketakutan masirata syahrin ing dalam perjalanan 1 bulan. Jalanan 1 bulan berang kilo itu. Biyen sing dienggo hitungan
itu nek numpak unta kira-kira pirang wulan, sekian kilo berapa. Jadi, Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa itu kira-kira 1000 kilo lebih lah. Itu yang mulai 3 bulan. Bulan ya. Hitung dewe. Artinya apa? Jadi musuh itu cek kurang semua itu wis wedi Kanjeng Nabi itu. Sing ngeri. Wah. Temu Nabi Muhammad wedi. Ada kengerian zaman perang Badar itu kan Abu Jahal itu door to door ndodoki lawange wong tokoh-tokoh Mekah sih. Apa iki nek orang mbok susul Abu Sufyan ini buandamu sing mbok titip Abu Sufyan, duit-duitmu sing mbok nggo kulaan ning Syam mbok titip Abu Sufyan ilang kabeh. Mangkat. Ngono akeh sing do alasan wak ora tok meriang. Wis maksud. Akeh sing do gak gelem. Lho gereja ae. Umayyah bin Khalaf itu wis tau krungu Kanjeng Nabi itu sing isine itu setengah yang ancaman lah. Wah tambah wedi banget itu. Paksa-paksa benan gak ker. Wah akhirnya Abu Jahal kongkonan cewek-cewek. Iku gawakno nek cara kene gawekno rok gawakno rok kon nganggo rok kae nek gak gelem mangkat. Akhirnya Umayyah bin Khalaf barang itu mangkat mati tenan ning gone Badar. Ngeri masih rota sehari. Wa ikhlalul ghanaim. Ndra wa ikhlal ghanaim iku mau ya ora wa nasarahu wa nasruhu. Ya. Ditulungine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam birru'bi masirata syahr. Wa ikhlalul ghanaimi lan dihalalnone ghanimah. Wala lam tahillan ora halal apa ghanaim li akadin kanggo seseorang qablahu sadurunge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ghanimah itu ya rampasan ketika perang menang semuanya milik musuh dirampas. Dulu ndak boleh. Zaman Kanjeng Nabi diperbolehkan ghanaim dihalalkan. Wajuilal ardulan den gawe apa al ardu bumi iki mana cak wajalul ardi ngono kabeh wong mau nasruh mau ikhlal ya saiki jalu gawe master kabeh ya lan didadeknone bumi lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali ummati lan ummate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam didadekno masjidan ingkang dadi panggonan tempat sujud masjid wa tahuran lan suci dimanapun di bumi Tuhan ini kamu bisa sujud bisa sholat ya ora kudu ning gone masjid yang ana menarane barang iku Ju'ilatil ardu masjidan biyen Allah yarham Kang Ahyadi ku gaene sembayang ning ratan Bang ning ratan jalan Pantura ku salat
Diwatuli wong akeh ngerti kok. Tak undang ayah sampean kok sembayang ning gone dalan-dalan ku lah apa. Kula saking lemah teng mriko niku nangis aku kok gak tau nggo salat wong blas. Dadi kula terus salat mriku. Iku lho Pak Ahyati sing jazab ben. Ya gak apa-apa masjid to. Tahuran suci. Wa anna mu'jizatahu dene kok ana sing najis iku rak teletong. Mergo ana jaran apa kebu neletong ning gone tanahe sing ora ketletongan ya suci ae. Ya. Wa anna mu'jizatahu an setuhune mukjizate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mustamirratun iku berlangsung terus ila yaumil kiamati tumekaning dina kiamat. Sementara wa mukjizatu sairil anbiya utahi pira-pira mukjizate sawenehe para nabi-nabi inqaradat liwaktiha lungsur dan enggak ada lagi labet-labete iya mukjizat liwaktiha kedue waktune mukjizat. Iki sampai ning gone apa jenenge museum sing jarene nyimpen rambute Kanjeng Nabi, pedange anu barang mbok goleki tekene Nabi Musa kaon. Tongkate Nabi Musa kaon. Ana colong wong iku sing. Ya, wis ingkaradat liwaktiha. Falam yapqa mongko ora keri apa ila khabaruha kejaba kabare ae, kabar berita-beritane enek tapi nyatane wis ora ono kabeh. Wal Qur'anul Azim lan tazal. Sedangkan mukjizat Kanjeng Nabi Quran Al Azim sing agung lam tazal ora kingsir-kingsir ya mukjizat Al Quran ora kingsir-kingsir itu hujjatahu hujjah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qahiratan yang menaklukkan wa mu'aridatuhu lan sing melawan mumtaniatan kali betul-betul menjaga maksudnya apa jenenge mukjizat-mukjizate para nabi-nabi sing lawas-lawas itu wis gak ana kabar mau karek kabare tok mbiyen jarene ana zamane Nabi Musa ana tongkate iku dadi ula berita tok kowe krungu gak tau roh. Tapi Quran yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anul Azim ini tetap menjadi hujjah. Hujjah yang menaklukkan semua yang mau bantah-bantah nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ono sing arep melawan dilawan sampai Quran ini. Sudah enggak bisa apa-apa sampai sekarang. Bukti mukjizat yang benar-benar tidak bisa dibantah tantangannya Al-Quran sendiri. Siapa yang meragukan faktu bisuratin mimithli. Padahal
ana rasa surat Baqarah, ora usah surat Yasin. Surat surat iku ina ataina kan ya surat ae. Sak surat iku ae lho ina ataina. Ajak siapa saja sekarang ini kan zaman wis maju, ono komputer, ono ET, ono apa nah sing anyar iki EI, iku ora kok takon gawekno, pancen wong-wong iku iso kan mesti berbondong-bondong do gawe. Nek akeh sing gak seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad kan ana nganti saiki. Gak seneng karo Quran aja. Ya saiki ra. Hujjatuhu qahirah mu'aradatuhu mumtaniyah. Wa annahu lan setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Istimewaane meneh iku khatamul anbiya wal mursalin, pungkasane nabi-nabi lan para utusan. Dadi wis gak ana nabi, gak ana liyane. Bar Kanjeng Nabi wis gak ana nabi, gak ana rasul. Kanjeng ini istimewaannya jadi pungkasane nabi-nabi lan rasul-rasul. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam aktsarul anbiya'i mu'jizatan. Iki istimewaane meneh. Anaustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku aktsarul anbiya, luwih akeh-akehe para nabi apane mukjizatan mukjizate. Iki ora mau apa jenenge? Ora mau Quran tok sebagai mukjizat yang paling besar Al-Quran. Tapi selain itu banyak sekali. Kalau kita mempelajari siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan bisa melihat mukjizat-mukjizatnya Kanjeng Nabi, memperbanyak makanan. Jari-jarinya bisa mengeluarkan air sampai turute. Nah, jane sing paling gede itu mukjizat itu ya diri beliau sendiri sebetulnya. Ya. Pribadine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mukjizat yang gede juga. Gak ada goleki orang yang seperti Kanjeng Nabi, yatim piatu, hidup di tengah-tengah masyarakat yang konyol begitu itu, yang tidak beradab, masyarakat yang ummi, tidak mengenal peradaban, baca tulis dianggap orang tidak ada artinya, sehingga mereka hanya mengenal budaya lisan. Penyair ya lisan. Tiba-tiba setelah umur 40 tahun itu menjadi sosok yang luar biasa. Ngilmune ngedap-ngedapi, pengendikane dari akhlaknya saja. Iku wis mukjizat. Kita ketahui bahwa Kanjeng Nabi lahir sudah tidak mempunyai orang tua, tidak punya ayah. Ibune nunggoni sedelok, mbae nunggoni sedelok. Pamane iki ya padha karo masyarakat liyane lah. Artine apa jenenge, menurut banyak riwayat ya gak iman kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari mana didikannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga aluse
sabare, jujure, amanahe. Di sekelilingnya tidak ada. Jadi orang itu dibentuk, itu ning dindi ya. Wong itu dibentuk dari keluarga. Keluarga itu bapak ambek mbok sing istimewa dhewe, mbok, bapak. Terus tempat pendidikan, lingkungan. Lah ini gak ono kabeh. Kanjeng Nabi tidak dapat ini semua. Di keluarganya ndak ada wong ramane ibune gak ono, yatim piatu. Lingkungane mau limo. Pendidikan gue enak sekolahan, gue enak pesantren ya. Jadi dari mana-mana itu kita nggak bisa menjelaskan ini sing didik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa. Kesimpulannya cuma satu, sing didik ya Gusti Allah dhewe. Itulah mukjizat. Mukjizat. Ada manusia dididik langsung oleh Allah Taala. Gak kayak umai. Nek kowe ora ngandel iku mukjizat, jajal kono golekno wong sing kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Yatim piatu, josok ning gone lingkungan molimo. Ora usah sekolah, jajal. Iku kaya apa rupane? Apa dia akan menjadi orang yang sopan santun, yang lembut, yang jujur, yang amanah sak pitulute. Itu mukjizat itu gak iso unggahe mbek wong dibandingi gak iso. Berarti pirang-pirang mukjizat Kanjeng Nabi nek kita lihat kan Nabi Musa itu ya rada akeh juga itu ana tongkat terus astane nek dikempit terus dadi mencorong. Terus apa jenenge? Pirang-pirang iku nekakno tikus barang iku. Tapi gak kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena Kanjeng Nabi itu dirinya sendiri itu pun mukjizat. Wa anna syar'ahu mu'abbadun ila yaumiddin. Dilanggengake ila yaumiddin tumekane din. Ya mesti ae wong khatamul anbiya wal mursalin. Bab nabi-nabi, rasul-rasul yang datang itu memperbarui syariat-syariat sebelumnya. Nek agamane padha, mulai Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa kabeh padha. Agamane Islam kabeh, yaiku agama tauhid, la ilaha illallah kabeh. Syariate beda-beda. Selalu diperbarui sesuai konteks zamannya. Tapi karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pungkasane nabi-nabi, pungkasane utusan, dadi syariate ya nganti ila yaumil kiamah. Wa nasikhun di jami'i syara'i'in nabiyyin an menasih. Saya itu saya mengganti sekabehane syariat-syariate nabi-nabi. Wa anna ulan setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku aktsarul anbiya, luwih akeh-akeh para nabi apane tabian pengikute, followere paling akeh. Yaumal kiamat dina kiamat. Lah ya mesti ayo sampai akhir zaman. Nabi-nabi itu umatnya ya kaumnya itu. Tadi sudah diberitahukan kaum Madian ya Madian, kaum Samud ya Samud. Lah Kanjeng Nabi kafatan linnas. Ya, mesti aja paling akeh dhewe. Apa meneh umat iku
Anake pirang-pirang. Manaan dadi. Dan lah iku paling gampang. Kowe Islamno wong ya ngakangelan kabeh. Kowe kawin di anak limo berarti ngislamno wong limo. Nah, 15 ya. Pemenang bojone pirang-pirang, anak. Bojone pirang-pirang, anake pirang-pirang. Iku dalile wong sing wayah-wayah iku ora ngono. Ngislamno wong jan. Bentuk kader muslim. Wa annahu lan sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lau adrakal anbiya la wajaba alaihi ittiba'u. Malah keistimewaane meneh itu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau seandainya lamun adrakahu kok menangi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al anbiya nabi-nabi la wajaba yakti wajib alaihi ing atase anbiya ittiba'ahu ing melok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mereka sudah wafat duluan kok umpama ndak kok menangi Kanjeng Nabi ya mereka ikut Kanjeng Nabi. Ora kok dadi saingane Kanjeng Nabi lah enggak. Wa annahu keistimewaan iki terus keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam ursila ilal jinni ittifaqan. Istimewa ya. Diutus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal jinni marang jin ittifaqan. Secara ittifaq mufakate semua manusia, semua ulama. Kanjeng Nabi tidak hanya diutus kepada manusia tapi kepada jin. Mulane disebut dua minal jinnati wan nas, minal jinnati wan. Wa annahu lan setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ursila ilal malaikati fi ahadil qaulain. Nek jin itu mutafaq alaih, semuanya sepakat ulama-ulama bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak hanya diutus untuk manusia tapi juga jin. Tapi ada juga kaul yang mengatakan Kanjeng Nabi juga diutus ilal malaikati marang malaikat. Tapi iki fi adil qaulain. Ada dua kaul, ada yang mengatakan iya, ada yang mengatakan tidak. Artinya adalah yang berpendapat bahwa Kanjeng Nabi tidak hanya diutus untuk manusia dan jin tapi juga untuk malaikat. Wa rajjahahu subqi lan ngunggulake ing pendapat Kanjeng Rasul diutus juga ning gone malaikat sapa As-Subki Imam Subki. Imam Subki yang termasuk mengatakan bahwa Kanjeng Nabi juga diutus kepada malaikat. Keistimewaan meneh wa annahu sunni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ursila diutus rahmatan lil alamin kanggo ngrahmati ngalam kabeh. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diciptakan oleh Allah Ta'ala sesuai dengan misi di mana beliau dipilih untuk menjadi rasulnya Allah Ta'ala, itu menjadi manusia yang penuh kasih sayang. Azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan oleh Allah Ta'ala sesuai dengan misinya untuk merahmati semesta alam. Itu gak mungkin
orang yang ditugasi untuk merahmati alam semesta terus wajem nggak mungkin. Orang duwe kasih sayang akeh juga enggak mungkin. Kanjeng Nabi itu penuh kasih sayang. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu rajin sekali amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, apa jenenge sregepe Kanjeng Nabi, senenge Kanjeng Nabi amar ma'ruf nahi mungkar itu karena kasih sayangnya kepada orang. Jadi dimulai dari kesaksiannya Allah Ta'ala sendiri, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum. Jadi dipilih utusan itu dari jenis kalian sendiri. Aziz. Min anfusikum. Tidak dari malaikat, tidak dari jin. Tapi mempunyai ciri ini yang terus kemana-mana. Azizun alaihi ma'anitum. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karakternya tidak tahan melihat penderitaan orang. Azizun alaihi ma'anitum itu berat terasa baginya penderitaanmu, itu artinya tidak tahan melihat penderitaan umatnya. Kalau dalam sirah kita lihat itu Kanjeng Nabi itu beliau tidak makan 2 hari 2 malam. Itu nggak apa-apa. Tapi kalau melihat orang tidak makan sehari semalam saja, Kanjeng Nabi itu susah karuan, prihatin, ya Allah. Kowe wis pirang dina gak mangan, Hurairah. Hurairah pernah ditanya, dina dalu. Masya Allah, saya golek mangan. Padahal itu Kanjeng Nabi 2 hari 2 malam dahar itu. Ya nggak apa-apa. Karena di sumpeli watu ngono ae. Padarane golek watu talekno ning ngene wetenge Kanjeng Nabi. Tapi melihat anak buah umatnya ini apa 1 hari 1 malam enggak katahan. Ayo golek mangan. Nalika entuk ning pawone Siti Aisyah susu setengah botol. Itu Kanjeng Nabi reno karo diat paringno sahabat Abu Hurairah. Nah, ndang ngombe. Selak semaput wae nek cara kene ngono. Mboten njenengan piye gitu. Ayo 2 hari 2 malam jenengan riyen. Jenengan pun 2 dina 2 niku namung sedina sewengi. Iya, tapi aku kan gak pucat kayak kowe. Itu ya, mendahulukan orang lain itu yang namanya isar itu. Itu semua yang indah-indah itu, akhlak itu Kanjeng Nabi dari sumbernya itu. Disebut rahmatan lil alamin karena memang tugasnya itu. Kalau di dunia saja lihat orang lapar, orang sakit, Kanjeng Nabi tidak tahan. Bayangna Kanjeng Nabi melihat ada umatnya digeraji ndase ning neraka. Diobong. Terus tambah ra tega, ora tahan. Karena itu Kanjeng Nabi itu amar ma'ruf nahi mungkar luar biasa, ya, intens sekali karena takut sekali jangan sampai nanti melihat ada umatnya jegur neraka.
Intinya apa? Artinya apa ini? Artinya amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah manifestasi dari kasih sayang, dari ketidaktahanan melihat penderitaan. Jadi orang karena benci orang amar ma'ruf nahi mungkar itu, amar ma'ruf nahi mungkar itu pengejawentahan dari kasih sayang. Aku bolak-balik nyontohno iku, nek ana bocah cilik penekan, iku wong liya mok ngrasani tok. Senajan udan deres penekan iku wong tuwa liwat. Wis mok didelok tok iki. Anake sapa udan-udan penekan. Ceblok mecetet. Ya wis mok ngono tok dibatin. Tapi nek bapake mboke sing ora, ya. Bapake gempor iku. Ucang. Dan udan panen mudun. Mudun kan. Bapake orang mau dibatin tok. Ana bapak mau batin tok. Bapak-bapakan itu. Latihan jadi bapak, jadi bapak. Anake penekan dibatin. Anakku iku piye ngono iku. Mesti gempor. Ayo Don. Mboke tambah meneh. Wis goreng tempe harus ditinggal. Wis ora peduli gosong cek kobong gak. Pelayoni anake dikandani anake penekan. Tewekel nang sikile. Ayo mudun ora mok cangkem, sikile dicekeli. Don. Mulane jadi ana sing takhyir itu bilisan ana kaya bapak iku, ana bilyat kaya mbok, ana mok bil qalbi kaya wong liwat iku mau. Takhyirul mungkar itu atau pakai mulut kaya bapak anak iki mau. Atau mok dibatin tok kaya wong liwat mau, atau pakai tangan. Sing paling lemah apa? Sing mbok batin tok ataful iman. Kenapa lemah? Dia tidak ada hubungan batin yang erat dengan anak itu. Sementara bapak ambek mbok lebih kuat mbok. Itu sayangnya itu. Jadi semakin sayang, semakin amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi landasannya itu kasih sayang. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayangnya kepada umatnya melebihi ibu kepada anaknya. Mulane Imam Busiri yang dikakno menjuluki Kanjeng Nabi Nabiyuna al-amirun nahi. Nabiyuna al-amirun nahi fala ahadu abaru fi qauli la minhu wala na'amin. Muhammad rahmatan lil alamin. Itu tidak hanya berhenti di situ, tidak hanya berhenti di amar ma'rufnya yang intens itu, tapi nanti itu di sana juga nilii ono ditilii ning gone sirat ya, ditilii ning timbangan tempat hisab ya ditilii. Bahkan yang neraka ya ditilii kok. Nek ono mate sing kesasar ning kono ketemu ngono. Kon ngentas Kanjeng Nabi. Wa anna Allah taala keistimewaane meneh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam setuhune Gusti Allah taala iku khotoba ngitopi iku ngujari ndawuhi ya Allah Ta'ala jami'al anbiya'i ing sekabehane nabi-nabi bi asma'ihim kelaman asma-asmane anbiya fil Quran. Ing dalam Quran itu kowe maca Quran Gusti Allah Ta'ala iku ndhawuhi nabi-nabi iku langsung njangkar namane ngono ae. Faqala ya Adam, Adam. Ya Nuh, Nuh. Dijangkar senenge ya Nuh. Ya Ibrahim, Ibrahim. Ya Daud, ya Daud.
Nabi Ibrahim padahal Abul Anbiya. Bapaknya nabi-nabi. Tapi ambek Gusti Allah ya dijangkar ngono ae. Ya Ibrahim kawulane kok. Ya Zakaria. Ya Yahya. Khudil kitab. Ya Isa. Masuk Nabi Isa. Yang ono nganggep pangeran itu dibilang jangkar ya Isa. Itu kepada nabi-nabi yang lain. Tapi sementara itu walam yukhatibuhu. Walam yukhatibuhu. Lan ora ngujari, ora ndawuhi Allah Ta'ala ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fihi ing dalam Quran illa bi ya ayyuhar rasul. Kejaba kelawan ya ayyuhar rasul. Jabatannya wahai rasul, gak dijangkar Muhammad ndak. Ya ayyuhar rasul. Wa ya ayyuhan nabi, nabi. Ya ayyuhal muzammil. Ya ayyuhal mudaththir. Nane muzammil iku sing kemulan, mudaththir sing nglungker padha ae. Dadi artine ora kaya nabi-nabi liyane disebut asmane ngono gak tau ning Quran disebut Muhammad dah. Tapi rasul, nabi, wong sing kemulan. Nah, satu keistimewaannya. Wa annahu lan setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam harrama ngaramake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala ummati ing atase ummate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nidahu ngundang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ismi kelawan asmane Kanjeng Nabi ta ya Muhammad. Tapi nek kowe muni sallallahu ala Muhammad ya gak apa-apa wong iki wajarane ngono. Sallallahu alaihi. Ning kowe ngundang lho. Mat ngono. Ora boleh ya. Qala Allah Ta'ala la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Gusti Allah sing dawuh. La taj'alu aja ndadekno sira kabeh du'a ing pangundang doa ar-rasuli ngundang utusan artine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bainakum antarane sira kabeh kadua ibadikum kaya anggone undang-undang sira sementara ira kabeh bakdan ing sementara yang lain. Jangan seperti kamu dengan kawanmu gitu loh ngundange kok. No. Zaman kabat itu kecuali yang baru sing baru kenalan Kanjeng Nabi sing gak ngerti wong gunung wong Arabi sing anu nek sahabat-sahabat kabeh ya Rasulullah kabeh mergo la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'da kaya kanca dhewe ae iku pemimpin agung jangkar. La taj'alu nidaahu wa tasmiyatahu kanidai ba'dikum ba'da maksude. Aja ndadekno sira nidaahu ing undang-undang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tasmiyatahu lan ngarani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kanida ibadikum kaya anggone undang-undang sebagian ira kabeh ba'da ning sebagian yang lain bi ismihi kelawan asmane Kanjeng Rasul warab isauti bihi lan buatrake swara bihi kelawan Kanjeng Nabi kaya kancane mat
Ya pun sapa undang. Wong Arab nek ngundang ya apa banter ya. Iki enggak oleh Kanjeng Nabi. Dilarang iku mergo tahu enek sing ngono iku tahu enek. Tahu ngundang Kanjeng Nabi ngono enek. Mulane wis dilarang, enggak oleh. Lah terus pundi? Walakin qulu ya Rasulullah. Angin tapi ning ngucap sira kabeh ya Rasulullah. Duh utusane Allah, ya Nabi Allah, duh nabine Allah, ma'at tauqiri wa tawadhu. Sartane menghormat, mulyakno wa tawadhu ilan tawadhu. Iku mono pemimpin agungmu. Wa hafdhis sauti lan nglirihake swara. Banter-banter nek ngundang kancamu terserah lah banter-banteran enggak apa-apa. Tapi nek mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja banter-banter. Ya, saiki bae selawat ya aja banter-banter. Sedengan ngono ae lho ya. Buandung. Marhaban. Cedak. Buandung ngantek ora nganggo speaker ae, buandung ora karuan nganggo speaker sisan. Cumplengan kabeh tanggane. Iya. Padahal iku sing beda sing beda. Jadi ada taukir, ada penghormatan, ada tawadhu. Itu piye kowe nek ngundang dengan taukir dan tawadhu? Kanjeng Rasul ngono. Ya Rasulullah, salam. Iku saya ngundang Kanjeng Rasul iku. Ya Rasulullah. Mbok undang iku sapa buat ngono iku. Kanjeng Nabi. Wa khafdis saut itu suaranya yang rendah. Ya, banter-banter. Wa annahu keistimewaane Kanjeng Nabi meneh wa annahu rastune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya harum haram apa al jahrum banterake lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil kauli kelawan ucapan. Mbek Kanjeng Nabi nggo kowe nek ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aja cedak-cedak aja banter-banter. Rada adoh ae aja kaya wana-wana iku marek-marek gak disungkan. Buayane marek ngene Kanjeng Nabi. Wanggune Kanjeng Nabi bintang film piye kok. Iku adohan pimpinan sing tawadhu. Matur kok adohan ya Rasulullah, kula sowan. Gak untuk banter-banter. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu la ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Ya ayyuhalladzina amanu wong-wong sing iman ya ladzina latar fa'wa jembanterno sira kabeh aswatakum ing swara-swara ira kabeh fauqa sautin nabi sak ndure suarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku suarane rendah ndak banter-banter ngono. Kang, napa? Sing
nimbali alus ngono nyauri buantere ngono. Aja ngantek tak ndhuwure warane Kanjeng Nabi. Lebih rendah. Wala tajharulah lan aja buanterno ngedengno buanterno sira kabeh lahu marang Kanjeng Nabi bil kauli kelawan ucapan. Wong Arab biasane ngono ngundang wong iku ora kok nganggo kula nuwun apa undang jenenge ngono. Krungu ta ora kan. Memang Kanjeng Nabi asale yang ngono mau gembor-gembor ngundangi Kanjeng Nabi kok adoan. Terus iki ayat iki turun, wala tajharula. Kajahri ba'dikum kaya anggone banterake sebagian ira kabeh li ba'din marang sebagian liyane. Nek kowe mek kancamu dhewe ngono ya lah. Tapi mek Kanjeng Nabi aja ngono, iku pemimpinmu jare. Engko nek antah batu amalukum. Ya. Nek muspro pak amalukum. Muspro artine rumangsamu ana ganjarane ora ana ganjaran. Amal-amalmu gak ganjaran. Wa antum hale utahe sira kabeh iku latas urun ora ada ngrasa, ora sadar. Karepmu rak kowe emeh silaturahmi ngono Kanjeng Nabi silaturahmi diarah bentuk ganjaran ngamalmu. Nah, tapi kowe cangkemmu ngono buanter ya. Wah, wis ora entuk apa-apa kowe kan. Jadi sing alus wa annahu lan setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Habibullah Ta'ala keistimewaannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneh bahwa beliau itu Habibullah kekasih Gusti Allah Ta'ala. Dindure. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam. Gak boleh elengno gelis katem malah. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam yahrumu nidauhu min wara'il khujurat. Setengah saking keistimewaane Kanjeng Nabi ora pareng kowe ngundang-undang Kanjeng Nabi. Wa annahu rasulun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahrumu haram apa nidauhu ngundang-undang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min wara'il hujurat saking belakangnya rumah daleme ya hujurat. Kanjeng Nabi ku daleme kaya godhamu ngono mangsamu kaya omahku ngene iki no. Kaya godhaanmu iku hujurat. Kowe engko nek ning gone anu Madinah roh kowe iku daleme Kanjeng Nabi mbek daleme Siti Aisyah semono iku tutek. Ya Allah. Nah, nek omahe gedhe magrong-magrong kaya omahe wong saiki ngono ya gembor gak krungu kowe. Lah iku omah kaya ning godhaanmu sampe gembori lah. Innal ladzina yunadunaka. Iki dawuh Gusti Allah Taala. Sak temene wong akeh yunadunaka sing undang-undang ya alladzina ka ing sira Muhammad min warail hujurat saka mburine pira-pira kamaran-kamaran kamar dalemmu. Iku aksaruhu moke-oke alladzina iku layak kilun. Ora mikir. Nek mikir ora mau gembor-gembor niku. Sapa iku sing diundang-undang iku sapa? Walau annahum sabaru kok lamun setuhune wong-wong mau iku sabaru sabar ngenteni Kanjeng Nabi miyos. Hatta takhruja ilaihim sehingga metu sira ilaihi marang aladzina lakana yakti ana
sabar iku mau khairan luwih bagus lahum kanggo wong-wong mau alladzina ya iki warane ya, Kanjeng Nabi dhewe kenapa kok ndak Kanjeng Nabi wonge akhlake luar biasa santunnya luar biasa enggak mungkin ngandani wong-wong aja nek ngundang aku aja banter ngono kan kabeh Gusti Allah dengan anu Gusti Allah dhewe ale Kanjeng Nabi yang ngono Kanjeng Nabi ora mentol ngandani ngeni wong gak mentol Gusti Allah ya mentol ae Gusti Allah iku sing gembar-gembor ndang kowe kok ngguri anu iku kes enggak duwe pikiran wong pimpinan ya digembori kok adohan gelem sabar sithik mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan hidupnya itu untuk umat, untuk masyarakat. Jadi di dalam rumah itu ya sekedarnya sajalah sebagai umumnya kepala keluarga, ada keluarganya, itu kewajibannya terhadap keluarga dipenuhi. Tapi yang banyak itu nanti keluar ke masjid. Ini kamar Kanjeng Nabi, ini masjid. Dan mereka sabar nunggu ning kono kena gembor-gembor. Saiki malah sing nganggo aturan ngono malah kiai-kiai ini kiai-kiai ketemu jam sekian ada ngono ono sing jaga lawang bareng sinuwun Kanjeng jaga lawang Mbak Nabi ora ono hijabe malah coba gembor kabar enteni ada. Kemudian Allah yarham Abah itu nek nerangno etikane ning gone Kanjeng Nabi itu selalu ngendika ambek kiai yang ngono kowe iku ora ya itu gembari kok yi medal yi sing matur yi iku kan ana apa jenenge ayat iki sing dawuh apa nek diundang Kanjeng Nabi dijak daharan engko nek isbar dahar wareg ya aja ngobrol dawa lah nek Kanjeng Nabi ya sungkan meh ngusir kowe ya sungkan Gusti Allah kan gak sungkan iku namanya nek isbar wareg terus anu ya aja ngobrol dawa kan memangnya Kanjeng Nabi urusane mek kowe tok ndang mulih ya apa ya untuk undangan mana kiai yang ngono kiai di bojo di anu segala macam pokon nunggoni kowe terus ae mangan bareng njok ngobrol ngalor ngidul wa annahu sallallahu alaihi wasallam yakhrum nida'uhu min wara'il hujurat qala Allah ta'ala innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktsarum la yaqilun walau annam sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairun lah wa annahu sallallahu alaihi wasallam habibullah ta'ala wallahu a'lam.